sing duweni masalah ben dimarekne Allah, sing keturunane lanang wedok muga didadekno sholih dan sholihah, sing kathah utangi muga-muga diparingene Allah ndang iso nyaur. Terakhir muga-muga sing disauri mboten purun. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis jangkep. Apa judulnya ngaji ini malam ini? Ono temane enggak? Enggak ono. Memperingati Maulid Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang bisa kita petik hikmah daripada itu? Jadi cek mboten angger memperingati tok, biar membekas di dalam hati jenengan. Piye carane, bagaimana caranya kita tidak sekedar memperingati hari kelahiran baginda Rasul, tetapi mengimbas terhadap ruhaniyah kita, sehingga kita ke depan ibadahnya semakin apik. Allahumma. Apa yang harus kita lakukan sehingga hikmah di balik itu semua akan ngeloberi terhadap kehidupan kita sehari-hari? Wis sing duwe HP ono paketane golek ono surat. Lho ojo dideleh, HP ini ojo dideleh, masuk oning Google, carilah surat Ali Imran ayat 31. Yes, kena. Ayo ngaji bareng iki, biar kita tidak hanya memperingati kelahiran beliau Maulid, biar betul-betul ruhaniyah kita Maulid kembali seperti bayi yang baru dilahir. Seperti itu nanti. Sampun kepanggih. Ayo sing duwe paketan, mbah iki gak iso nggo HP, njugo Quran lebet di dalam musola kan ada Quran. Surat apa tadi? Ali Imran. Ojo Al Imran, Ali Imran ayat 31. Nomornya nopo cak 31 nya? Napa? BC nggih ta? Di situ Allah katakan, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kul, katakan Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, apabila kamu sekalian cintamu ingin diterima oleh Allah. Lagi cinta iku nanggone bathuk apa nanggone ati Pak Ibu? Nang ati to? Oke. Nek cinta iku nanggone ati, di dalam kitab Ihya Imam Ghazali nek mengatakan ati iku maksude duduk kaya atine pitik. Senes. Ma huwa al-qalbu, apa yang dimaksud hati? Ternyata disebut hati adalah ai ar-ruh, bukan segumpal daging atau darah, bukan. Ai ar-ruh maksudnya adalah ruh. Sebab menungso disebut menungso iku adanya jasmani juga adanya rohani. Manakala ada manusia tidak ada ruhnya disebut al-mayyit
berarti wong mati. Nek wong mati iso tutut kene mboten saged. Lah wong nang kuburane saya tanggane nggih mboten. Setahu saya bane ana wong mati iku ora iso budal dhewe. Mesti diterno tangga teparo dulur anak bojo nggih mboten. Iku jasmani. Allah ciptakan jasmani kita dari saripati tanah nanti kembali ke tanah. Saiki roh Allah ciptakan teko apa? Pun semerap dereng. Loh kok gak semerap sih? Bendino digondol ngono kok. Ngalor ngidul sampai nek gak nahroe apa iso? Halo. Aku takok. Ngajine iki pirang jam biasa? Hah? Sampai subuh. Ya ngene iki nggarekno kiai cepet bongko ya ngeten iki. Nggih. Nggih. Wis sak cukupe mawon nggih. Nggih. Mari penjabaran surat Ali Imran ayat 31 selesai. Tanya jawab. Engko nek ana sing takon monggo. Kalau diperkenankan aku engko tak andum hadiah. Hadiah. Bukan iki ana calon anu lho ya. Nyalokno politik lho mboten. Engko nek iso njawab pitakonku tak gemei duit. Gojek kena isok kayak tuku Lombok. Bon. Manusia Allah ciptakan yang ruhaniyah itu dari Nur Muhammad, dari Allah lewat Nur Muhammad, akhirnya nanti kembali kepada Allah wa inna ilaihi. Aku takok wong sing kalan nggih. Kula nganggep jenengan iki dulur kula, melebihi dari dulur kandung. Innama ana basarum mislukum. Saya ini sama Pak kalian jenengan. Podo menungsoni. Gak usah sungkan, gak usah ngapunten ya. Gak usah sing piye-piye. Jangan. Podo menungsoni. Bukti nanti jenengan ngombe tegan, kula ya ngombe. Nah. Menungso. Gitu. Nek malaikat gak mungkin ngombe tegan. Berhubung padha menungsoni, jenengan ngombe tegan, kula ngombe. Panitia lu ngkei kawatah karepe cek suwe. Kula eling Pak nanggone Lumajang ngeten iki tak entekno mulih anyang-anyangan kula. Allah ya karim, shollu ala Nabi Muhammad. Pun aku takok, jenengan sedaya iki wis roh dalane nuju dan bertemu Allah dereng? Dereng, estu. Sik tah. Kok dereng? Jenengan sholat iku waktu sholat saged panggih Allah mboten? Mboten saged. Ya Allah ya karim. Sik tah. Umur sampai niki tersisa berapa? Tak takoki. Tersisa. Sing wis dilakoni ada 30, 40, 50, 60. Jenengan sisane tinggal berapa? Meneng kabeh. Memangnya dirahasiakno Allah. Kari piro umurku yo gak ero. Sebab idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Tekone pati iku tidak harus tua. Betul? Tidak harus mesti loro. Betul? Oleh sebab itu Bapak Ibu, ada surat yang menyatakan sengsarane wong urip ning donya iki tatkalane ana donya belum bertemu
bertemu Allah. Dibuka lagi di dalam surat Az-Zumar ya, ayat 54. Wis niki sak asik niki wau. Tadi 31, sekarang 54. Nomor apa 54 iku? Sing mantan-mantan iki lho. 54 dibuka. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzab tsumma la tunsorun. Allah dawuh ndang baliyo sri oleh minggat awakmu. Mergae sri oleh minggat kecantol bojone Ruhania sampean kali kula Pak Bu kecantol kesenangan dunya. Ketika ruhania sampean kecantol kesenangan dunya, mongko mesti ngelalekno sejatine Gusti Allah. Hal itu sampak sedo. Naudzubillah min dalik. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul. Apal ngono lho sampean, tapi maksudnya orang ngerti. Jikalau ruhaniah kita itu Bapak Ibu kecantol urusan dunia sing disebut hubbus syahawat, maka kita akan lalai pada Allah. Jangankan di luar sholat, di dalam sholat iku lalai. Nggih mboten? Enak-enak Allahu Akbar. Berhubung kula niki belantik wedhus eling kilpat sikil papat. Iya yo mang kekno 3,5 juta yo. Tak kekno 3 juta lho. Gak dinyang, getun rek aku rek. Adik dicicil 2 juta meneh sing 1 juta. Kira-kira meneh iku dikekno apa gae? Lah nyapa ngono kuwi? Sebab tujuan maksud kita sholat itu menghadap dan bertemu sing disembah yaiku Allah Subhanahu. Lah apa kok terjadi ning atiku ana kil wedhus 35. Apa ngono kuwi? Sing pekerjaan ning kantor yo eling kantore. Sing nang pasar eling pasare. Sing tas-tasan oleh gendaan. Lu apa kok ngono? Ikilah yang menjadi pertanyaan besar bagi umat Islam mestine. Apa sebabnya saya sholat kok ketika sholat hatiku iku kok yo madhep eling nang sakliyane Gusti. Wis wong sing kalah niki eling Allah apa eling wedhuse? Pun kula angsal ndudono rahasiane ben gak ngono. Angsal senajan ngajine sampai 1 jam sampean sik tetep fokus istiqomah mirengake estu nggih. Pun saiki jam 09 kurang 1 menit. Berarti kok jam 10 kudu mari. Wis. Mengapa kita kok selalu lalai pada Allah? Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahwa minan nisa. Pertama, sebab di dalam jagat hati
ada sifat basariyah, yang di dalam sifat basariyah iku ana dulur sampean loro Bu Pak, sing dulur loro iku ngajak lali nang Gusti. Sapa jenenge? Ibu-ibu ngacung tak kei 50.000. Dulur sampean bendina ngeting sampean iku lho loro, monggo apa ali-ali gak krungu kupingku dublek masalahnya. Gak krungu Pak kula Pak ambek jawabane ibuke. Napa? Ali-ali, ari-ari. Terus situ sapa? Bon ya. Versi Al-Qur'an, versi kitab, versi Islam disebut nafsu nafsiyah dan amaroh. Wong Jawa iku mau dulur papat 5. Aku takok sing lurut tok kok, sing ngajak lali nang Allah. Makanya wong mendem mari-ari iku kan kei lampu gitu, kei lampu. Kalau dulu iku damar, sekarang lampu listrik ngeten iki. Cek ni padang lah ngoten nggih. Iku satu sisi. Mungkin satu sisi maneh cek roh tonggo iku nek mari babaran cek endang pun kula tak bicara versi Islam nggih, versi Qur'ani. Di dalam jagatnya ruhaniyah kita, kalau jagatnya jasmaniyah gini iki Pak Bu, dunya iki. Kalau jagatnya ruhaniyah alam mukasyafah, niki alam muhadoroh jasmaniyah. Itu ada saudara 4 kita. Pertama sifat basariyah. Di dalam sifat basariyah itu ada 2, nafsu nafsiyah dan amarah sing penggaweane, pekerjaane. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu, ngejak lali nang Gusti. Carane ya napa nafsu itu bekerja? Gampang Pak. Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahawah. Kita itu Pak, ruhaniyah dipengaruhi oleh nafsu lewat kesenangan dunya. Padahal Allah katakan tentang masalah kehidupan kesenangan dunia itu ad-dunya mataul ghurur, dibujui. Kok iso dibujui? Karena waktu singkat ini, walaupun mobil mewah Anda berapa, istrimu berapa, secantik apapun, suamimu segagah apapun, engko nek jenengan nek wis is dead melok mesti sampai tinggal. Makanya jangan percaya suami panjenengan dek aku cinta sekonyong koder, hidup dan semati telea sampai tinggal mati durung tek slamete memeti golek lah. Iku wong lanang Bu, gak usah percaya sampean. Ingat, cinta yang setia, cinta yang tidak pernah berkhianat adalah cinta kepada Allah. Mun kecok ono wal akhiratu khairu wa abqa. Terus piye carane sampean iso bercinta mbek Allah? Nanti masuk dalam surat Ali Imran kok. Nafsiyah iku akan memunculkan tanduran ning ati sampean iku takabur, riya, hasud, sum'ah,
apapun sifat-sifat yang tercela akan tertanam di dalam hati sampean kali kula. Nyun sewu Bu nggih. Ana tanggane iso tuku TV ngono. Paling kredit. Masalah dek wingi mari tukaran. Jangkep 1 minggu beli kulkas. Jenengan kira-kira ning ati gak ngejerah. Bar ngono 1 minggu tuku sepeda motor. 1 bulan beli mobil. Iki nek dasare mungsuan mesti ati iku mang pendungane wis mesti. Kata Rasul, ojo koyok ngono. Umatku, ojo koyok ngono. Sebab imanmu tidak akan sempurna manakala kuwi isih elek ambek to. Hati-hati. Nafsu akan menanamkan hasud di dalam hati kita supaya elek ambek wong liya. Hati-hati. Ya niki Pak, sifat basariyah di dalamnya ada nafsu nafsiyah dan amarah menjadikan ruhaniyah jenengan kali kula waktu sholat ikut dileboni nafsu dijak madep nang urusan-urusan tuh. Sebelum beliau itu wafat ada pesan beliau sing paling mahal menurut saya. Apa? Hei umatku, sekarang kau sudah jihad kecil, nanti akan menghadapi jihad besar, yaitu perang lawan hawa iki. Mengapa dikatakan Rasulullah itu perang atau musuh yang besar? Karena jenengan tidak tahu, mboten ngerti endi se musuhku iku. Kalau ketika perang Khandaq, perang Uhud, ketok Pak ning ngarepe ngene iki padha menungsone. Kalau hawa nafsu bendina iku lho ana ning ati sampean. Bisanya jenengan kali kula niki bisa madep terkhusuk bertemu Allah waktu sholat. Sifat basariyah di dalam diri kita yang dikuasai oleh nafsu nafsiyah dan amarah iku kudu jinak, kudu sampen kerangkeng, dilebokno botol, ditutupi. Wong iku gak iso mati ya Pak. Umpama isok mati nyun sewu ya dipateni ya pisan. Lah iku mati niku bebarengan ambek tatkalane jenengan kali kula mati. Iki nafsu loro iki. Inilah biang kerok mengapa kita selalu lalai pada Allah, sehingga Allah bersumpah di dalam surat Al-Hasr, wal asri innal insana lafi, demi masa kata Allah, waktu, masa iku waktu Bu, waktu sholat, waktu njoboni sholat, waktu apa wae. Innal insana sak temene akeh menungso iku lafi husren, ing dalem kerugian besar. Apa kerugian apa? Lalai sangka Gusti. Sing dimaksud lali sangka Gusti Allah iku ngeten Pak, jenengan saged ngadeg iku nek gak dideke Gusti Allah ya ora iso. Jenengan rukuk sujud lungguh yen gak digenahke Allah seperti itu ya ora iso. Pundi dasare? La haula wala quwata illa billah. Status kita sebagai makhluk iku tidak punya daya upaya apapun. Perkara nyawang
gak ketok nek gak diketokno Allah. Perkara krungu gak iso krungu nek gak dikrungokno. Perkara ngomong gak iso ngomong iku nek gak diomongno Gusti. Perkara napas mlebu metu nek gak ditokno dilebokno Allah ya ora iso. Iki statusé makhluk. Wala quwata, dan tidak punya kekuatan apapun. Lah adanya sampai kali kula bisa nyawang krungu mau macem-macem tumindak iki sebab illa billah. Paham? Paham? Saged diteruske? Tidak ada kesadaran hati bahwasanya kumpulan malam hari ini hanya semata karena Allah. Nggak ada kesadaran itu loh, disebut lali. Shallu ala Nabi Muhammad. Pokoknya aku nek ngucap sholawat jenengan jawab gini kok wawi tak dungake sing sakit ndang ketemu tombone, sing duwe masalah cek ndang selesai masalahe, sing durung dibojo cek cedhek jodone, sing kepingin tanduk cek ndang tanduk lan ini ngene ya. Tanduk makmi gitu Pak maksudnya. Jelas nggih? Pun. Terus bagaimana cara menjinakkan nafsu-nafsiyah dan amarah Bapak Ibu? Ini yang terpenting. Berarti judulnya cara untuk menjinakkan nafsu. Tulisan le. Judulnya cara untuk menjinakkan hawa nafsu. Masuklah di dalam surat Ali Imran 31. Katakan Muhammad, jikalau umatmu kamu sekalian ingin cintanya diterima oleh Allah, fattabi'uni, suruh ngikuti awakmu Muhammad. Yes. Fattabi'uni kalau diucapkan oleh Kanjeng Nabi, ikuto aku he umat, ikuto aku. Termasuk malam hari ini kita memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu salah satu tanda kita mengikuti Kanjeng. Engko dhisik. Pertanyaane dalam ayat itu ada istifham. Kalau kita buka ayat itu gak cukup maca gemblengane, kudu ndelok tafsirane piye, iku piye maksudnya ngoten. Mengikuti yang bagaimana saya ya Rasul terhadap panjenengan? Sallu kama ra'aitumuni usolli, ij'al asyari'ata bil haqiqati ila ma'rifatillah. Apa? Sholato siro seperti bagaimana kau melihat aku sholat. Iki Rasulullah. Aku takon, jawaban sak isok-isoki. Ketika Rasulullah sholat khusyuk napa mboten? Khusyuk napa mboten? Pasti toh? Oke. Sebab ada hadis yang mengatakan, sahabat, siapa di antara kamu bisa sholat khusyuk, tak kasih serban hijau. Semua sahabat tidak bisa, kecuali Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu pun ketika salam kelingan serban, berarti gagal nggih? Gagal. Apa sebab para sahabat itu nggak bisa? Jawabannya satu. Apa sebab jenengan kali kula waktu sholat ini kok gak bisa seperti Rasulullah? Buka di dalam surah Al-Baqarah ayat 238. Quran itu hukum yang tertinggi bagi umat Islam, hujjah yang tertinggi. Habis itu as-sunnah, habis itu ijma' qiyas.
Khafidhu dong reksa sira kabeh as-sholawat ing pira-pira salat ay al maktubah. Itulah maksud salat 5 waktu. Iku salat yang dilakukan oleh jasmani Bapak Ibu shallu ala Nabi Muhammad. Sudah jenengan laksanakan mulai sejak akil balik, bahkan sebelum akil balik kita sudah dididik dengan ilmu syariah untuk supaya jasmani ini melakukan sholat 5 waktu. Oke, syariate wis, tapi ayatnya belum mari, belum selesai. Di situ nggak ada wakaf, justru wawunya adalah wawu penyambung, kalau bisa dikatakan wawu ataf. Wassolatil wusto, ayo dibuka Al-Baqarah 238 tadi. Dan juga jagalah sholat wusto. Sampai selagi kerungu iki ya sholat wusto ya, nggih. Allah ya karim, wusto niku maknane tengah. Kalau miturut tafsir muhakkamah, ulama berpendapat tengah wusto itu ada yang berpendapat sholat asar, ada yang berpendapat sholat maghrib, terserah. Kalau miturut tafsir mutasabihah, al-wusta tengah iku adalah ruh jenengan, roh nyawa iki jare wong Jawa harus ikut sholat, jangan begadang ambek urusan tuh. Lah ruh iki kudu ruh carane ya apa carane sholat. Nek jasad, kalau jasad sudah kita tahu karena kita sudah dididik ilmu syariate, nek duhur petang rakaat niate ngene, syaratnya kudu tinggalkan hadas cilik hadas gede, pakaiannya kudu suci, tempatnya kudu suci, rukune sholat awakmu bertakbiratul ihram berniat maca Fatihah lan sak piturute. Begitu Pak Bu nggih? Iku dilakoni jasmani. Ruhani durung. Apa sholat wusta itu? Sholat yang dilakukan oleh ruh yang memakai hukum hakikat. Itulah hukumnya ilmu tauhid. Ini singkat gak dibuka, jarang dibuka niki. Akhirnya sampai kali kula sebagai umat Islam oleh sholat mung gugur kewajiban, oleh sholat iku goleki ganjaran, oleh sholat iku ben dilebokno swarga. Aku takok, swarga ganjaran iku makhluk apa kholik? Nek makhluk berarti sing nyetakno iku Gusti. Padahal tujuan wong sholat kepanggih Allah, lala ponggoleki sak liyane Gusti. Inilah dijadikan nafsu untuk menipu sampai kali kula, sehingga al-ubad wong ahli ibadah iku jenengan kali kula supaya gak madhep nang Gusti Allah. Wis salat wusta niku ngelmune pelajarane nek nggone tauhid. Pun belajar ilmu tauhid dereng. Alhamdulillah. Wis tak dongakno jenengan sadurunge sedo nang belajar. Estu. Tadi kembalilah pada surat Az-Zumar 54 tadi. Sing sapa wonge urip ning donya durung isok bali lan ketemu Gusti Allah, terus ketututan sedo summalatun sorun, ora bakal dapat pitulungan dari Allah. Roh iki akan mlebu satu alam, sing alam iku gelap gulita alias peteng bet.
peteng dedet. Ketok apa nek peteng dedet? Wis aku takok, sinten sing nate mati suri? Ada? Ada? Mati suri? Gak mati temenan. Nek mati temenan gak iso balik. Mati suri. Roh iki dibawa Allah. Dicabut digo malaikat. Ada? Sudah? Belum ya? Wis tak kandhani percaya karepmu, gak percaya ya karep. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Ning mburi sampean iki lho Bapak Ibu, dienteni alam jenenge alam barzah. Disebut alam barzah sebab bar pecah. Nggih? Disebut alam barzah sebab bar pecah. Barzah niku artinya dinding. Dinding ini akan apa? Menutupi jenengan. Siapa kalau sudah dimasukkan alam dinding itu barzah, tidak akan pernah keluar ke dunia lagi, dan juga tidak akan pernah bisa ke akhirat sebelum datangnya hari kebangkitan. Jadi ono kuno dengan keadaan gelap gulita. Iki sing kundure nalikane sedo iku waktu ning dunya Allah itu masih gelap, hati kita masih buta, hati kita belum bertemu Gusti Allah. Nyuwun sewu, umpama tak kembangno ayat iki, apa sebabe aku iki mati iku mlebu dilebokno Allah alam gelap? Karena waktu ning donya jenengan kalikul tasik ana iman sak liyane Gusti Allah. Contoh iki miturut umum akal, mesti jenengan nuduh yakin sing ngaji mukhlason, nggih mboten? Mukhlason iki makhluk nopo senes? Makhluk toh? Makhluk. Umpama tidak ada Allah yang menggerakkan mulutku, saged aku lo ngoceh koyok manuk? Mboten saged. Nyun sewu, gara-gara ada nafsu di dalam diri kita, sifat basariah itulah sehingga dienggokno iman hati kita bahwasanya sejatine di belakang saya, di depan, di dalam, di luar saya itu ada Allah. Maka menuduh bahwasanya sing isok ngaji iku mukhlas. Tapi coba kalau hatimu bisa tembus di dalam dan di luar diri saya, mesti hati sampean iman sing aweh koyok ngunu, isok koyok ngunu iku illa bil karena Allah. Mukhlas ini koyok patung. Wis kayak salon itu lho Pak. Salon iku gak isok muni halo ngono, gak isok nek gak ono sing ngomong halo. Coba ya, kalau gak ngomong halo dewe enggak njekidek niku. Iki contoh iman yang seperti itu. Tapi kita semuanya memang ada kelasnya, ada kelas am, ada kelas khos, ada kelas khawasul khawas. Aku tanya terhadap saudara saya yang ada di sini, maukah panjenengan tak ajak naik dari makom utawa kelas am, kelas umum untuk menuju kelas khos? Artinya tak ajak yang asalnya kita sholat kelingan dunyo, saiki kita ajak sholat kelingan Allah. Mau mboten? Nek gak mau tak tutup, aku mulih langsung gak njaluk sangu. Iya, paham maksud kula? Kula gelem ngaji iku nek umpama gelem dandani ruhaniyah nang Gusti Allah. Estu mek iku tok. Wis. Saya harus mengikuti panjenengan ya Kanjeng Nabi yang bagaimana?
ikuti syariatku pertama, sebab syariat itu akan membimbing dan mendidik jasmaniahmu untuk bisa hablum minan nas, ben jenengan iki tekun ing dalam kewajiban jalakne perintah, ninggalno larangan. Iku syariat jasmani. Tapi ingat, menungso iku ono jasmani uga rohani. Rohaniyahmu iku to aku. Apa ya Rasul? Didikan rohaniyahmu dengan ilmu tauhid. Sebab miturut surat Al-Baqarah ayat 208, ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah, masuklah kau wahai umat Islam, umat orang yang beriman di dalam agama Islam dengan sempurna. Kesempurnaan Islam Bapak Ibu itu ada 4: syariat, thariqat, hakikat dan makrifat. Syariat thariqat iku lungguhe ana jasmani, hakikat makrifat lungguhe itu ada rohani. Inilah kelengkapan. Innama bu'itsu liutammimma makarimal akhlak. Aku, kata Rasul, tidak akan diutus oleh Allah ke bumi ini kecuali hanya untuk menyempurnakan akhlak manusia, akhlak yang ada kaitannya dengan hablum minan nas, akhlak yang ada kaitannya langsung roh hablum minallah. Percaya gak percaya karepmu. Nggih. Niki saya juga live Pak iki live iki. Dirungokno wong sak donya niki. Nggih, live niki. YouTube live. Kalian buka Ponpes Jaya Baru. Jadi channelnya Ponpes Jaya Baru dari Majakarta. Mojokerto. Di bahasa Indonesia no Majakarta. Jawa nih Mojokerto. Sallu ala Nabi Muhammad. Yes. Berarti kula niki kedah nderek jenengan secara rohaniyah lewat dinul haq nggih ya Rasul. Yo. Ada dasarnya Rasul? Ada. Iki surate golekno dhewe. Walladzi arsalah rasulahu bil huda wa dinil haq aidinut tauhid. Dialah Allah yang mengutus utusannya Muhammad untuk membawa hidayah di dalam hati jenengan, wa dinil haq, agama yang mengesahkan Allah, itulah agama tauhid, agama yang mendidik ruhaniyah kita untuk mengesahkan terhadap Gusti, untuk supaya imannya cukup hanya pada Allah. Oke. Niki Pak Bu. Otomatis Rasulullah mboten wonten, diteruskan tabi'in as-solihin. Golek ana guru sing atine iku mang mboten keblinger ambek urusan dunya. Wis iku gurune. Itulah guru akhirat, itulah penerus Rasulullah. Guru atau seseorang yang ruhaniyahnya sudah tidak keblinger urusan dunia, walaupun dia campur dengan urusan dunia. Laksana ikan yang hidup di laut, airnya asin, tapi ikannya gak katut asin. Bertahun-tahun dia hidup di laut. Ayo mancingo, gorengan lah gak asin. Aneh, kenapa mboten? Aneh, jenengan iwak tahu arepe digoreng, diuyai, asin mboten? Kok iso ya? Kok iso ya? Kok iso ya? Wis. Maksude iku apa? Apa sebabnya ikan di laut tidak terasa asin walaupun dia campur bertahun-tahun dengan ikan asin, dia enggak ikut asin. Kita Bapak Ibu di dunia campur urusan dunia. Jasad ini nggih.
minan nisa garwa wal banin anak konatiril mungkontoro dunya brana sandang pangan papan wis mewah pabrik ngoro iku pabrik sapa pabrikku jumlahe akeh gitu gembel urusan dunya kebiarin dunya piye carane ati iki gak terkontaminasi hati tetap gembel pada Allah jasmaniah itu walaupun campur dengan urusan dunia itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini kata siapa Rasulullah itu miskin lah sugih pak tapi sugihnya itu untuk kepentingan agama kepentingan umat enggak ya awak dhewe sugih nggak takabur sugih awak dhewe riak nangone liyane ki lho sugih montorku aja ditempok pesetku iki jenenge sugih anyaran ya ngoten nah padahal mari ngono ketika bongko ditinggal kabeh nggih mboten kullu nafsin dha'iqatul iku mesti tapi lali mesti lali ambek mati lali makanya jenengan nek gawe omah ngedep kuburan gak wani padahal kita sesuk ya suatu saat akan mati wis utawa ngene wis Pak Lurah mengki ngetokno perdes peraturan desa isine ngene setiap wargaku yang mati wajib dikubur ning terese dhewe gak apa-apa Pak Lurah ngetokno perdes seperti itu mufakat dengan lembaga nggak ada masalah sing tujuane jenengan iku mlebu metu omah cek eling mati syukur sampean keduk dhewe mboten ngrepoti wong liya kurang pirang tahun setahun wis gawe gubang dhewe gak apa-apa mboten masalah tapi mari ngono sapa sing gelem maris omahe sallu ala Nabi Muhammad saya mengikuti Kanjeng Nabi jenengan iki sing ruhaniyah kula niki ning dinul haq nggih berarti jenengan wajib ruhaniyah iki golek guru akhirat itulah mursyid guru sing dedek ati sampean tentang bagaimana Allah iku loh gitu loh artinya sampean akan diberikan tanda-tanda sifat wajibnya Allah bagaimana alamat Allah di mana Yun sewu ada aqaid 50 iku disampaikan mengenal dalam diri sampean padahal Allah iku gak ada wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid Allah ngomong aku iki luwih idek katimbang urat nadi urat lehermu Allah lo luwih idek katimbang urat leher berarti di mana surat Al-Hadid ayat 3 Allah iku ning jero ya ning njaba tapi kok gak ero ayo kok gak ero mata hati kita kok gak ero sebabnya apa ketutupan sesuatu biang keroe hawa nafsu padahal Allah katakan Al-Baqarah 115 fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah ketika kau menghadap di depanmu itu ada wajah Allah Allahu Akbar apa kok ketok sajadah lah ngoten nggih apalagi yang makmum sop kedua kaosan sing ngarep ana tulisan miwon Allahu Akbar diwaca niku miwon lu memangnya seperti itu Pak karena ruhaniyah kita mata hati kita
masih terhijabi dengan sesuatu, akhirnya di dalam hati kita, mata hati kita disebut hati yang fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, penyakit bahasane iku tutup. Lho iki lho kudu dileh tutup niki Pak, kudu disesehno. Carane nyesehno ikuti Kanjeng, ngikutine sampean pun cukup di syariat saja, sampean harus mengikuti hakikatnya beliau, tauhidnya beliau. Ini yang harus panjenengan ikuti. Carane golek guru akhirat, sampean kok dididik ilmu tauhidnya, ditulungno ya apa carane salat iku ben bener. Sebab Al-Baqarah 238, nek salat iku waqumu lillahi qanitin. Nek awakmu wis isok salat wusta, rohaniyahmu ikut salat, maka terus ayat waqumu lillahi qanitin, maka disitulah kau akan bisa dikatakan salat dengan khusyuk. Salat khusyuk iku salat sing jenengan iku ketemu dateng Gusti. Gampang nggih ngomong, ngelakoni kudu istiqomah sampean. Wis tak duduno sitok kok praktekno nek enggak duduken sandal ndasku. Engko bengi sampean melek sampean tangi salat 2 rakaat, mbuh hajat, mbuh tahajud, mbuh salat subutul iman, terserah. Coba praktekno ngene. Tadi kan sudah dikatakan ning Quran, Gusti Allah iku luwih idek katimbang urat nadi. Berarti lah kadoh toh. Al-Khatib Gusti Allah ning jaba ya ning jero. Wis. Praktekno ngene engko nek gak cocok, nek gak khusyuk atimu, nek gak tentrem atimu, nang Mojokerto bangsal Sumber Tebu nggo sandal tapu endasku. Gus gak cocok. Tes ngono ya. Umpama sandale kula kei paku angsal. Utawa cek gak repot-repot wong wedok nggo parut. Asapen raiku. Wis ngene. Ketika jenengan mau sholat, di situ kan dibimbing. Inni wajah tuwaj hiya lilladzi fatoros samawati wal ardo hanifan. Wis komah. Apa maksudnya? Gak ono papane, papane tak tulis. Arahno wajah roh jenengan terhadap wajah Allah. Ini wajah tuwat iku surat Al-An'am ayat 79. Al-An'am 79. Piye carane menghadapkan wajah roh terhadap wajah Allah? Iya nek wajah niki Pak iso didelok. Heeh, umur 20, 30 sik tongseng. Coba engko nek wis 90. Asale ayu dadi umur 90. Jekidut. Wedak ana sing kandel kaya apa? Gak iso balik awal, bahkan kaya kokok. Sing lanang ya ngono padha ae. Tapi kalau wajah ruh khalidina fiha abada, nek ayu yo ayu selawase, nek ganteng selawase, nek elek lho nggih. Ning Quran kan disebut ana wajah roh iku welek medekno. Iya. Ulaika kal an'am balhum adol. Mereka itu koyo kal an'am. Sikil papat niku lho, Pak. Raja ko apa raja kaya iki? Ah, ya kuwi. Iku sifat lan karakter ruhaniyah kita, hati kita. Sebab kita terkuasai oleh nafsu. Iku Pak, Bu.
Tapi nyuwun sewu, nek nafsu iku wis sampean jinakno, mongko wajah sampean sing asale ireng opelek, ulaika kal an'am balhum adol, bahkan lebih jelek daripada hayawan, iku ganti ayu, ganti nggo panteng. Endi wajahe roh? Imanul haq, weh catatan, wajahe ruh adalah iman sing bener. Iman sing bener, iman yang benar adalah amantu billah, iman hanya pada Gusti. Wis deloken banyu mili niki, nek gak dilekno Allah, digiring Allah, saged milih dhewe. Berarti Allah iku yang ning jero banyu, yang ning jaba banyu. Jenengan nggih ngoten, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Bisanya berangkat dari rumah sampai ke majelis taklim Nurul Hidayah Musola ini karena dilakoke Gusti, dan Allah iku tidak jauh dari jenengan, di dalam dan di luar jenengan. Ketika jenengan sholat takbiratul ihram, tolong hati sampean harus mempunyai rasa iman. Aku iso takbir iku sebab ananing Allah ning jaba jero tanganku. Hu akbar. Ati sampean gawe ngerasakno kehadiran Allah di dalam dan di luar dirimu yang menguasai dirimu. Nek sik tetep kurang percaya, buka Anda nggone surat Al-Baqarah ayat 115. Walillahil masyriq wal maghrib. Pundi rek? Wetan niko mriko nggih. Bayuh kono. Mriko nggih. Kula kok kono wetan. Wis wong bingung lah ya ngene iki ya. Mulai jagat timur sampai jagat barat, makhluk sekecil dan sebesar apapun olehnya bisa bergerak karena digerakkan Gusti. Wis, sadarlah hatimu ketika kau berdiri, siapa yang mendirikan? Rukuk juga begitu. Ojo kok gawe ngerasani wong li. Allahu Akbar. Aku golek kunci mangko gak yo nek loster. Lah lapo koyo ngono. Sibukno hatimu untuk berzikir. Apa zikir? Ingat. Apa ingat? Sadar kalau yang menggerakkan Anda ini hanyalah Allah. Wis lakok nongkuk salat tahajud 2 rakaat, nek gak koyo ngono dadi ati sampeyan nek gak tentrem bahagia, nek gak tentrem jenjem bahagia nang Mojokerto nggawa parut. Sebab aku percaya dawuh Allah, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya dengan zikir itu akan menjadikan hatimu tentram. Apalagi iku sampean praktekno sak jabane salat, jenengan uleg-uleg, ya Allah, hanya Engkaulah yang bisa menggerakkan tanganku, akhirnya lombok bisa lembut, merica bisa lembut. Gitu. Nek ati sampean sibukno kaya ngono. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asilah. Kanjeng Nabi ku ngkei contoh kaya ngono, Pak. Mulai esok sampai sore sampai pagi, beliau selalu memperjalankan, memberikan contoh. Hatinya selalu berzikir dumateng Gusti. Iki tok sing durung dilakoni umat pada umumnya. Sing gelem mek tawiti. Manakala jenengan purun nglampahi sing kaya ngeten, maka semakin lama semakin cinta sampai terhadap kesenangan dunia dikekes habis oleh Allah dan didepke Gusti Allah, hanya bercinta pada itulah Rasulullah. Ini caranya, dan cara inilah untuk membebaskan ruhaniyahmu dari rantai belenggunya nafsu atau pengaruh nafsu.
Dan inilah cara untuk menjinakkan nafsu di dalam diri kita. Dengan cara berzikir inilah akan menjadikan lepase cintane hatimu terhadap duniawiyah akhirnya ganti menjadi cinta kepada jawabannya surat Ali Imran mang yuhibbukumullah, jikalau kau mengikuti Muhammad maka yuhibbukumullah, cintamu diterima oleh Allah dan panjenengan dijadikan kekasihnya. Alhamdulillah. Nek gelem Gus gak gendeng nganggo misale gak wis tak takoki apik ndi gendeng ambek Gusti Allah ati iki dibanding gendeng ambek bojone wong, jawaben ayo. Umpama bu garwa sampeyan gendeng nang Allah terus ambek gendeng ambek bojone wong, milih pundi sampean? Gendeng nang Allah. Sapa sing atine gendeng nang Allah mesti oman. Bu, biasae seminggu dikai duit mek 1 juta. Berhubung gendeng nang Allah, Bu ngerepot-ngerepotno aku iki kok aku pulih gak enak duit akeh. Nyo 3 juta. Seneng mboten? Biasae Pak iku ngaplokan. Nek wis gendeng nang Allah gak mungkin ngaplokan. Gak wani Pak Bu. Wis gak wani laku Allah gak wani belas. Sama ngaji yang ngono. Gak mungkin njaluk sangu. Gak mungkin. Krono sangu wis gak ono. Masih gak krono sangu ya mesti disango. Lah lapo adik ngaji krono nyun sewu Bu, nyun sewu ya. Nyun sewu. Kula niki sing Jawa Tengah, sing Banyuwangi, sing Jawa Barat, Jawa Barat dereng, Jakarta, Lampung, mesti ditakoki, Gus bandrole piro? Ngoten. Tak jawab nang aku. Nyun sewu. Ilmu yang kukasihkan ini dibanding anakmu, awakmu, bojomu, dunyamu gak cukup. Oleh sebab gak cukup dihadiahno. Pun ngoten tok. Urusan disangoni alhamdulillah. Nek gak yo geblake nyun sewu mboten mantun gak oleh, nggak boleh. Ilmu itu ditukar karena itu. Nyun sewu Pak, nek wis menyentuh kerana hakikat tauhid haram hukumnya. Nek takon masalah bisaroh haram. Nek masalah bisaroh iku mang digagas, artinya digagas. Ya hitungan dhewe. Aku ngene iki ya biyen mondok, ngentekno brasak pirang-pirang ngelmu. Terus maneh iki ya aku perjalanan, mobil ya iku mang piye? Hitungan dhewe. Gak oleh ngono iku. Mboten angsal. Sebab apa? Nyun sewu. Isoke budal sapa sing budalno? Allah tak isoke ngomong sing ngomongno sapa? Lah iki nek umpama jenengan gak ana tauhide, mesti ukuran apa amalia ukurane iku mesti diukur dengan duniawiyah. Estu Pak Bu. Hati-hati loh nih. Estu hati-hati. Secara nggak langsung saya peringatkan terhadap dai-dai kalau dibandrol. Iya. Nek gak 10 juta gak gelem. Kadung tenar Pak. Biyen po dadi kiai langgaran tahlil 5.000 pokoknya berkati dobel. Saiki wis dadi kiai nasional bandrol Pak. Hotel siapno duit kudu 20 juta nek gak gelem gak budal. Nyun sewu, estu nyun sewu. Memang kita manusia butuh makan, butuh ngombe lah ngoten nah. Tapi gak logis tur gak pantes, gak duwe etika kalau segala sesuatu diukur dengan urusan dunia. Sebab nyun sewu, awak dhewe iso ngentut. Iku nek gak dintutno Allah yo gak iso ngentut dhewe. Lu estu Bu.
Kita sebetulnya setiap saat dan waktu dilayani Allah. Cuman banyak orang yang gak ngerasa dilayani. Nyun sewu, napas nek gak Allah sing ngetokno lan nglebokno, apa iso metu dhewe? Mangan awak dhewe, ngangkat nasi nang cangkem, nek gak digerakno Allah, iku apa iso? Gak sadar umat Islam iki kebanyakan, Pak. Gara-garane apa? Gak gelem mengikuti Rasulullah dengan sempurna, ngikuti syariat itu, ora gelem ngikuti hakikat lan makrifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya mengapa surat Az-Zumar ayat 54 ini tadi, surat Ali Imran ayat 31 ini tadi Allah katakan, siapapun yang mengikuti Muhammad maka cintanya tak terima dan kujadikan sebagai kekasihku. Terus pertanyaannya di situ, terus kesalahanku bagaimana ya Rasulullah terhadap Allah, baik jasmani utuh rohani? Yaghfir lakum dunu. Alhamdulillah ayatin jenengan di sepuro kabeh dosane. Sing mangrasani wong dihapus kabeh. Sing atine syirik nang Allah ya dihapus Allah. Sebab wallahu ghafurur, Gusti Allah Maha Pengampun. Dengan catatan jenengan kalau masih ada kesempatan hidup di dunia ini, lekas gunakan sebaik-baiknya untuk bertobat dan kembali kepada Allah dan tidak beriman terhadap selain. Caranya iku manggolek guru akhirat, terus jenengan diwejang ilmu tauhid, terus dikon ngelakoni, baru ketemu Gusti Allah. Surat Al-Kahfi ayat 110, itulah kunci untuk bisa ketemu Allah. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, wa man kana yarju liqa Allah liqa rabbih falyamal amalan saleh wala yusrik bi ibadati rabbi ahada. Dua syarat bisa bertemu Allah ketika jenengan sholat. Pertama, falyamal amalan solihan, ketika sholat ati sampean sibukno ngeroso ngimani sing gerakno sampean iki Gusti. Wis siji. Loro, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada, ketika jenengan salat ati sampean ojo nyekutokno Allah di dalam hati sampean. Artine ojo merasa diri sampean iku isoe rukuk karena diri Anda sendiri. Hati sampean kudu tetep nyawang madhep yen kabeh gerakan iku sing duwe Gusti. Alhamdulillah, kurang 9 menit. Kesimpulannya jenengan dikatakan mengikuti Kanjeng Nabi apabila ngikutinya itu sampai hakikat makrifat. Untuk bisa makrifat yaiku mang tak jeblosno, contoh waktu sholat atimu sibukno eling nang Gusti, maksude eling ingat sadar yen kuwi iso ngadeg sing ngedekne Allah, sing ngrukuk ya Gusti Allah, sing nyujudno ya Allah, lan sak piturute. Tutno ati sing koyok ngene iki, aku yakin jenengan kok saya suwe lama kelamaan Anda akan gendeng nang Gusti Allah. Pun kurang 9 menit tak nggo tanya jawab, barangkali ada yang bertanya terkait keterangan ngaji iki mang, mbok pilih wonten apabila ada, monggo kula persilahkan, monggo iki mikir situ monggo sing tanggap niki diberi kesempatan oleh Gus Mufason. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus, kula badhe tangglet artose sirul arsror niku napa? Lah kali tiang pejan niku kok ditalkin dos pundi niku artosipun? Pun sampun mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sirul Asror iki berkenaan dengan dzikir tahapan, Pak. Di dalam Al-Quran kita mengenal tahapan tauhid. Pertama, la ilaha illallah. Munculnya dzikir jahri. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mengapa dikatakan jahri? Karena diucap di lisan. Iki golongan syariat, ya kita. Kedua, kita mengenal tauhid di dalam Al-Quran itu la ilaha illa huwa. Munculnya disebut dzikir sirri. Dikatakan sirri, diucap di dalam hati. Prakteke mlebu metu napas hu Allah, hu Allah. Iki diucap ning ati, biasa ning torikoh. Wis. Yang ketiga, kita akan mengenal tauhid di dalam Al-Quran itu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Iki munculnya namanya dzikir sirul asrar. Artinya di dalam rahasia, di dalam hati ada rahasia lagi. Sakjerone lampu iku ono cahaya. Sakjerone cahaya iku ono padang. Nek lampune nggih bunder niku. Jerone lampu ada cahaya. Lah, jerone cahaya ada sesuatu yang menjadikan padang disebut padang, yaitu setrum. Kira-kira kan setrum memori Pak niki. Kira-kira padang lagi. Enggak toh? Sirul asrar ya minangka kuwi cahaya di dalam lampu. Artinya di siapa yang berzikir dzikir sirul asrar, dia akan didatangkan Allah cahaya makrifat. Di dalam sirul asrar itu Bapak, kalau ucapan meneng disebut sirul asrar meneng. Enggak ada ucapan, suara enggak ada. Yang ada adalah 3 pos, 3 hal. Pertama, rasa. Mangga sing kula bahas. Ngerasakno sadar yen kabeh apa sing muncul teko awake atau di luar awake itu datangnya dari Gusti. Iku dingen-ngen dirasa ning ati, diimani. Wis. Iki nek wis mlaku, mongko Gusti Allah akan ngelakokno maneh ruhaniyah sampai nanggone pos kedua yang disebut ainul basirah, bertemu Allah. Nggo nek wis bertemu, akhirnya hakul basirah menyatakan nggih sedaya iku semua itu sing genahke namung Gusti. Yaiki iman yang sudah ihsan Bapak Ibu. Anta budallah ka'annaka taroh, kata Rasul ketika Rasul iku mang jagongan para sahabat, ada pemuda masuk, ternyata pemuda iki adalah malaikat Jibril. Takok Muhammad mahuwa Islam, mahuwa iman, mahuwa ihsan. Dijawab ihsan iku anta budallah ka'annaka taroh. Ketika kau menyembah seakan-akan kau bisa melihat Gusti Allah. Di situ Pak. Kok iso ngono? Sebabnya wis diajarno tauhide. Akhirnya sampean praktekno dzikir sirul asrar wau, yaiku sadar diri. Hati ini kalau semuanya itu yang menggerakkan hanyalah Allah. Hanya Allah pun melaku terus. Wis iku maksudnya dzikir sirul asrar. Iki gak pernah dibuka di dalam thariqah, gak pernah. Karena sirul asrar iku dzikir hakikat. Terakhir dzikir yang ketiga keempat, la ilaha illa ana. Iki muncule fana'u dzikri. Wis iku kok dipahamke Gusti Allah dhewe. Yang kedua, talqin waktu mati niku maksudnya piye? Yun sewu Pak nggih. Ning mriki nggih ditalkin. Sami nggih, Pak Mudin nggih. Mesti ngomongin ngene. Ya fulan, kuwi aja gemeter. Aja wedi. Bar ngono kuwi ditakoki mak ditekani malaikat loro mungkar
nakir. Ojo wedi kuwi kok ditakoni perkara siji, marabbuka, man nabiyuka, man kiblatuka, man kitabuka dan seterusnya. Jawaban Allah iku pangeranku. Ngoten nggih? Oh padha nek ngono. Nyun sewu, Pak. Nasi nek dadi bubur iku iso balik dadi nasi maneh ha? Wis. Sejatine iku muru sing takziah. Ndang baliyo nang Gusti Allah sadurunge tekane pati kaya ngene, ngoten lho. Nek cara Sri mang bar minggat, Sri ndang baliyo. Judulnya kan ono lagu Sri repe lah ngene Pak, ndang baliyo. Lah ngoten nggih. Iku cara Qur'ane wa anibu ila rabbikum. Baliyo kuwi mari gendaan ambek kesenangan tuh. Sri minggat iku ono alasan Pak. Mbuh mari sampean kaploki. Mbuh iku mang asale kecantol WA ambek wong liya. Akhirnya minggat dibengok ambek bojone sing sah. Sri mulya mulya. Sri nek gelem mulih mesti selamat, nek Sri gak gelem mulih gak selamat. Apa? Dilaporno polisi. Yun sewu. Sebetulnya itu meleng pitutur nang sing takziah, isine pitutur wis baliyo nang Allah. Makane takai marrabuka an innallaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum mustaqim. Surat Maryam 36. Sesungguhnya Allah iku Tuhanku ya Tuhanmu, oleh sebab itu fa'budu, lekaslah kau menyembah kembali kepada Allah dengan cara ini wajah tu wajia, menghadapkan wajahnya ruh kelewat iman terhadap wajah Allah, hanifan, dengan sungguh-sungguh. Di situ Pak, berarti tidak lepas ruhaniyah dengan dinut tauhid. Nek pun koyok ngunu mongko jenengan mulih dugi apa jenenge dugi takziah mang ning omah angen-angen. Akhire jenengan kewajiban sapa ya iki kok sing duduhno aku dalane nang Allah lewat ilmu tauhid. Akhirnya jenengan madosi guru akhirat. Guru akhirat iku gak mesti ngagem pondok, gak mesti ngalor ngidul kuplukan ngene iki, mboten mesti. Gak mesti dheweke iku menggawa serban ngalor ngidul, ora. Kadang-kadang Pak penggawane golek iwak. Iya. Kadang-kadang jadi tukang rosokan. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Itulah kekasih Allah itu, di mana hatinya selalu sibuk terus berzikir pada Allah walaupun dia golek iwak. Wong liya gak ero Pak, mergae dikire ning jerone ati. Ya iku golek ana, merguru nang iku walaupun dasi gondol. Berguru. Cirine ya apa? Apa kalam yang dikeluarkan mesti nyeret hati sampean supaya ndang lekas nang Gusti. Apapun bahasanya, walaupun tidak bahasa Quran, bahasa Jawa, misalnya bahasa Jawa, wong Jawa biyen ilmu sejati, sangkan paraning dumati. Waduh, ilmu sejati. Iya, aku biyen tahun sekitar 76 ya diajari mbah kula ngoten kok. Sistem sangkan paraning dumati, ilmu sejati. Jadi ngenalke kahanan-kahanan nafsu di dalam diri. Jari wong Jawa dulur papat lima pancer. Itu. Mbok isi aku ya. Kepala desa yang ngene iki. Nggih. Kula niki kepala desa daden-daden. Siji ambek beliaunya iku. Nek isuk kerja, nek bengi
Blakrak niki ngaji bendino ngoten kuwi. Bendino. Nggih, sampai sakniki sampun 2 periode habis niki. Asline kula niki wis mengundurkan diri, digandoli ambek masyarakat enggak boleh. Wah enak Gus, ya kiai, ya kepala desa. Lho nek kuwi kasut pen karo lho aku seneng. Iya. Nganggur itu penak tambahan. Dikiri sok penak, wis gak ngeramut uang, ana omah leyeh-leyeh. Wis bendino iso nutuk ya. Nek ngene iki gak iso nutuk. Ya paling iso nutuk wong isu kerja bengi nglayap. Mboten saged. Iki esuk nang Jawa Tengah, nang Pekalongan, Banjarnegara. Wis kapan ya marine iki? Wis naudzubillah. Wis muga-muga diparingi sedaya niki wau sehat dohire, sehat batine. Dadi judule kuwi mang pertanyaane ndang lekas baliyo jenengan nang Allah sebelum mati kaya ngene iki. Apakah betul tah malaikat mungkar nakir akan bertanya terhadap mayit? Jawabane wonten kalih. Buka di dalam surah Al-Baqarah 257. Ada 2 golongan orang ketika sakaratul maut, mati iku siji mlebu dalan alam sing padang, siji alam sing gelap. Sing alam padang Allah katakan Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Dia akan masuk dalam satu alam yang padang. Malaikat itu dikongkon dawuh Allah ngene, saya qulunal ladzina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Malaikat itu gak takon marobo kabos. Waktu iki jalur padang lho ya. Ngomongnya ya apa? Monggo. Dalanmu wis aman, tempatmu wis siapkan. Sungkan Pak, malaikat arepe takok. Sebab sing ditakoki iki luwih genah daripada sing nakoki. Iya. Sampai disindir, dikinayahkan dalam hadis sapa wonge iso njawab malaikat mungkar nakir turune kaya kemanten. Lha iku. Maksude iku disindir neng kunu. Bagaimana tidak bisa menjawab Allah wong ning dunya wis isok bali dan bercinta kepada Allah? Gak mungkin. Kekasih Allah itu sampai di apa jenenge didolimi ambek malaikat mungkar nakir. Sing didolimi iku mereka yang mlebu di dalam alam kegelapan. Sebab dasare Al-Baqarah 257 pasal 2 mengatakan walladzina kafaru auliya'uhumut taghut. Waktu ana donya mripat atine iki sik buta terhadap Gusti Allah. Imane tasik wonten iman selain Allah. Ini Pak Bu. Ya niki bakal ditakoni marabuka sing mesti gak iso jawab. Tergantung waktu tok donya. Marabuka sapa pangeranmu? Berhubung bojone sik nom ditinggal ayu jenenge Yujah. Jawaban ngene, ya Yujah pangeranku. Lho ngoten. Nggih. Cangkem nyun sewu ya Allah. Tergantung waktu ning dunya jenengan iki nyembah sapa, muja nang sapa, muja nang pangkat. Misale marabuka jawab sampean ya pangkat. Mesti pangkat disesuaikan cintane waktu ada di dunia. Ngoten iku langsung godoh teko peryong wis. Ya Allah ya Karim, wis tinggal milih sing bisa kerso wis. Jenengan nek kepingin selamat fattabiuni, ikutoh Kanjeng Nabi. Berarti ngikuti Kanjeng Nabi ojo sak seseh syariat itu ojo ya sak hakikate, karena kita manusia iku ya jasmani ya rohani. Oke. Satu lagi monggo. Ada? Kalau yang bagus. Nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau mirengaken tiang pecah niku dikumpulaken wonten alam barzah ngoten Gus. Nggih. Tapi kula niki sering mirengaken dawuh para kiai siiran barang niku saben malam Jumat niku mulih alikipun mantuk. Lah niku kula nyuwun penjelasanipun sing wangsul niku napa sing kesasar napa malah ngadheki senawan saking Allah saged medal saking alam barzah. Sampun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben malam Jumat lah sepi lah di kuburane. Wis ngeten Pak. Disebut alam barzah adalah alam yang terdinding. Hakikate ning dunya iki ruhaniah kita didinding oleh nafsu lewat kesenangan dunia. Ketika saat di dunia dinding ini belum jebol, terjadilah estafet ketika kita pindah alam, yaitu alam sakwise mati, yaitu alam barzah. Ini barzah secara syariat. Nyuwun sewu, bukannya saya mengurangi rasa hormat, tidak dengan syair itu, tidak. Cuman saya kurang sependapat. Kalau yang dimaksud ahli kubur iku ahli adab, gak iso Pak metu iku gak iso. Kok iso metu mulih Pak, wis gak balik. Iya. Gak balik. Tapi lah kok dhisik. Ada rohaniah memang atas dasar izin Allah untuk disuruh pulang. Untuk nang ahli-ahlinya. Siapa itu? Mereka yang dimasukkan di dalam alam lahut, bukan alam barzah, bukan. Siapa yang dimasukkan di alam lahut? Mungkin sampean lagi kerungu keterangan ini, ya dah. Alam itu ada 3 Pak. Alam mukhadoroh gini, alam kasunyatan ini Pak, alam kasar ini gini. Kedua alam mukasyafah, alam goib makhluk. Di situ berbagai macam alam-alam. Ada alam barzah, ada alam jabarut, ada alam lahut, ada alam malakut. Lah, posisi yang di alam malakut, di alam lahut inilah mereka yang saat di dunia masuk di dalam surah Al-Baqarah ayat 257. Menjadikan Allah sebagai imamnya. Artinya Sri wis mulih nang omah. Jenengan wis bali wa inna ilaihi rojiun, ruhaniyahnya ini di dunia. Inilah dituangkan Allah dalam satu ayat, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum Itulah yang disebut para kekasih Allah. Mengapa disebut kekasih? Karena dirinya itu sudah melepaskan cintanya terhadap kesenangan dunia, akhirnya jadilah kesenangan cintanya pada Allah. Contoh arek cilik durung balik, iki murni Pak, ruhaniyahnya itu makrifat nang Allah, cuman kita tidak tahu. Makanya Rasulullah berani memberikan satu hadis, siapapun dan anak siapapun ketika sedo mati sebelum balik surga jaminan nih. Ya mesti wong ruhaniyai belum kecampuran urusan dunya. Jenengan kali kula niki lho Pak blontang. Nggih, sing wis balik sampai umur piro ya iki sing lanang goleki wedokan, sing wedokan memeti goleki. Ya memang prosesnya kita seperti ini, seperti baginda Adam. Nabiullah Adam ketika ada di surga pesan satu Allah yang tidak boleh dilanggar oleh Adam. Manakala tidak dilanggar maka dia tidak akan pernah dikeluarkan Allah dari surga. Berhubung dilanggar akhirnya diusir songko surga nangdu karena makan buah khuldi iku kekal. Artinya jenengan kali kula ketika akil balik nafsu melebu ngomong kesenangan dunia iku dipoles sekiranya jenengan seakan-akan sesuatu
itu yang paling penting dan kekal. Akhirnya jenengan iki ngedepi kesenangan dunya kuwi mau. Ya iku hakikate buah khuldi. Basa dideki kok anget. Diterusno Pak, lu tambah anget. Wala taqrabu hadhihi sajarah Adam, jangan pernah kau dekati pohon itu. Sebab jikalau kau mendekat kau mesti kepingin. Nek wis kepingin mesti berupaya untuk mencari dan mendapatkan yang dikepingini. Itu pasti Pak. Basa wis dipangan. Piye sejarah ning Quran Nabi Adam? Getun toh? Getun. Jenengan nggih ngoten. Basa wis melakoni getun. Waktu itu getun. Durung tak nikah. Getun. Engko nek gak meteng. Wedi kabeh nggih to? Getun. Wis suwe cak nek wis mari ya getun. Tapi engko nek wis liya dina ana kesempatan maneh. Ya iku buah khuldi, Bos. Itu buah khuldi hakikate. Aneh nggih buah khuldine lucu-lucu ya. Masya Allah. Jadi apa mang nek pitakon sampe lali aku. Ali kubur ya. Oke. Berarti sing dilebokno alam lahut adalah jenengan yang rohaniyahnya ketika di dunia sudah kembali datang Gusti. Itulah yang diizini Allah untuk bisa nengok nang ahline. Nyek cara guru nang murite. Akhirnya mlebu nang alam mimpi, mlebu nang alam mukasyafah, ketemu dan mejang. Lho ngene iki terjadi. Aku pengen cerita tapi gak ana wong percaya. Sak donya gak ana wong percaya. Estu. Aku tahu bongko, Pak. Nggih. Sik tak iling-ilinge dina Selasa. Tahun 79 kalau nggak salah. Kula niki disambel bledek. Wong kampung kula wis ngarani bong. Kula dereng balik kula. Dina Selasa wage. Kok eling Gus? Iya, momen sing anu. Lah kula perasaan kula niki digawa wong loro. Gak kenal gede dawur munggah nang ndukure langit. Enak ngoten. Kula nggih semerap mbok niku nangis, wong niku do nangis, semerap kula. Kula nang ndukur. Tapi gak kenal sapa iki, gak kenal kula. Alame ya padang gak peteng sing kaya ngono mangkane aku yakin dengan sumpah atas nama Allah orang-orang anak-anak yang belum balik kok ya meninggal dijamin langsung surga. Engko gak nyang-nyangen. Oh. Kalau niki nyun sewu Pak, anakku 7 Pak. Loh ya wis gak percaya sampean. Nggih juga kula niku 7. Sing pun nikah kali. Tapi kula sakniki isih umur 45. 6 nggih diwalik. Nah, 5 4 nggih. Wis. Terus di atas langit Sabtu 7 itu ono swara gak ono rupa. Apa iku? Entut. Wah, payah iki wong pancilan. Swara ngasih sakniki mboten saged kula lalekno. Hanya satu kalimat. Balekno sok ono tugas. Ya mek iku tok. Lah ngoten niku Pak, Bu ya. Kula langsung tangi, padahal kula pun diujurno ngalor ditutupi sewek. Jarik. Nek wong adate wong nggon kula niku, nek ana wong sing wis mati ditutupi sewek iku wis dipastikan nguliku tangi kula. Sing ngelayat mbelo ayu kabeh. Kula semerap. Tapi untung kula mbok boleh akeh berasi.
Nggih. Saksi hidup masih ada. Saksi hidup. Lah kula kok iso tangi piye? Kula krasa ning telapakan sikil iku panas. Jingkat kula. Ternyata dulu Pak, tahun segitu kecap iku botole mesti botol beling. Lah nggih. Eling nggih sing tua-tua eling. Gak ono kecap botol plastik dulu mboten enten. Mesti kecap botole botol diwenehi mbok banyu panas didele ning telapakan kula. Mungkin kula mau nggih wanyep adem matek niku wau. Kula kagete ngono, tawangi. Lah tangi kula malah ndadekno bahayane wong teko mlayu kabeh. Aku yo bingung. Jarik lho kono jarik ngadeg melayu. Tapi nggih alhamdulillah hikmahe kula boleh nyatakno dhewe mboten tembung jare ning Quran, jare nang gone hadis, jare nang ijma qiyas mboten, buktekno dhewe. Oh, ternyata wong kuwi ngono. Jenengan pengin mboten? Nek pengin tak wurui. Masih gak mati tak wurui. Lho wonten carane. Ingat ketika Rasulullah diperintahkan Allah Isra dan Mi'raj, ini dua kaul yang mengatakan, ada yang mengatakan ma'a jasadihi, ada yang mengatakan biruhin fakot, artinya beliau Isra Mi'raj sak jasate, roh sak jasate. Ono kaul sing mengatakan hanya ruhnya saja, wis gak usah gegeran. Sing penting iku mang Rasulullah dipanggil Allah untuk Isra Mi'raj dalam rangka menerima wahyu salat 5 waktu. Wis ngono ae, gak usah gegeran basak sak wonge sak jasate apa enggak, wis gak usah digegeran. Ada cara Pak memang untuk masuk di dalam situ. Jenengan nek purun monggo tak wurui. Gus isok balik angkuk kira-kira. Misale. Nyun sewu Pak. Di dalam surah Al-Insan ayat 25 26 sampean buka teng mriku. Jane ono carane. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Iku isok kok lakoni waktu awan ya waktu bengi. Nek pitakone isok balik aku gak iso jawab. Sing jawab Gusti Allah. Sebab sing nglakokno Gusti Allah, sing mulihno ya Gusti Allah. Aku yakin nek sampean sik jatane sik ana mulih-mulih ngoten. Mulih-mulih nek gak ana jatane ya gak mulih. Enak to Pak, langsung ana kono ambek Gusti Allah, penak to? Wis penak. Pun wis gak usah tutuk kuno wis. Wah, anak sampe si cilik-cilik misalnya. Wis ya apa sekiranya jenengan ndang bali ketemu Gusti Allah, wis ngono ae. Wis. Wong wedok tak kei situk pertanyaan wong wedok khusus wong wedok. Cek jangkep telu. Nek ono tapi kalau ada, kalau nggak ada ya nggak maksa. Mboten enten? Mohon. Ya napa niki? Panitia dibuka pertanyaan lagi mboten?